Pak Sono iku sawijining dalang kondang ing Tegal. Gandeng Pak Sono iku wetone Selasa Paing, mula dheweke luwih akrab diundang Pak Paing. Miturut critane Pak Paing, dheweke dadi dalang wiwit umur 12 taun lan wiwit cilik mula sadurunge dadi dalang kan kawentar, dheweke tansah kintil bapake yen lagi manggung. Mulane bareng bapake sedo dadak, mongko wis kebacut nampa tempahan, mula Sono alias Paing banjur makili bapake. Para penonton orang ngira babar pisan yen kang dalang iku isih bocah cilik, lan miturut critane malah dheweke isih sok nusu mboke. Saya suwe olehe dalang saya apik lan saya akeh kang nonton. Dene gaya kang dipentasake ya iku pedalangan gaya Tegal. Saiki para muda kang gilut pasinaon pedalangan akeh kang wus ngedohi gaya Tegal. Malah putrane Pak Paing dhewe ya prasasat ora ana kang ngudi dalang gaya Tegal. Pedalangan gaya Tegal pancen beda karo gaya Banyumasan, Kedu, utawa Jogja. Apa meneh yen tinanding gaya Solo. Adoh banget. Pedalangan gaya Tegal iku gendinge ngenal pathet pitu. Kamangka ing tlatah liya ora ana pathet pitu. Umume ya pathet 6, 9 lan Manyura. Nanging ing Tegal ana pathet pitu lan pathet liwung kaya ing Pasundan. Dene alur critane ya ana bedane. Yen janturan jejeran akeh tembung kang angel dionceki. Umpamane tembung lumuga lumundur. Neng kita bau sastra ora ana tembung iku, mulane angel oncekane. Apa tegese lumuga lumundur? Jebul kok yo gampang wae olehe negesi, yaiku muga-muga diundur. Nah, apa ne sing diundur? Yo perang Bratayuda. Dadi nyatane perang Bratayuda iku ya ora dikarepake dening Kurawa lan Pandhawa, nanging kok ya tetep kelakon. Miturut critane Pak Paing, olehe dalang wis ana 20 taun gayane jan deles Tegal. Gendinge ya gending Tegal, kaya to kerangenan, keratakan, gending wayang mati, lutung bingung, ombak banyu, batembat penjalin, blenderan, renggong manis, renggong buyut, lan liyo-liyane. Gending Tegal asline tanpa sindenan. Yen wektu saiki ana kang mintasake gending Tegalan kanthi disindeni, ateges wis diowahi saka asline. Pancen kesenian kudu ngowah gingsir ngenut ilining kahanan jaman. Yen ora mengkono, ateges kesenian iku statis lan bisa mati. Pak Sono utawa Pak Paing iku duwe tukang kendang baku. Jenenge Pak Sangat. Pokoke yen sing dalang Pak Paing, kendange kudu Pak Sangat. Wis jan kaya tumbuh oleh tutup. Kabeh obahing wayang pas karo kendangane. Wayange prasasat urip tenan. Mulane kang nonton saya bengi ora saya sudo, nanging malah tansaya jejel riyel. Pak Paing ora mau ditanggap ing wewengkon Tegal tok, nanging nganti nglacak menyang liya kabupaten. Kaya saiki mono ya dalang mantep Sudarsono utawa dalang Sugino. Nuju sawijining dina dalang Paing lagi ngaso ana gandok ngarep. Dumadaan ana tamu kang sajake wong kang arep tempah tanggapan. Pak Paing apal banget karo tamu kang kaya mengkono. Lah wong tamune rata-rata wong kang arep nanggap, mulane sadurunge tamune lenggah, ing batin Pak Paing wis bisa mbade. Kula nuwun. Kula nuwun. Tamune uluk salam. Eh, monggo. Monggo pinarak, Pak. Monggo. Semaure Pak Paing.
Nggih. Matur nuwun. Kok mboten tindakan, Pak? Menapa mboten wonten tanggapan? Pitakone tamu mau. Nggih. Lah punika ulanipun poso to, dados radi selo. Biasanipun malah ngantos ngunduraken. Nanging engkang badhe nanggap kula, kok aluwung ngewahi dinten tinimbang mundur mboten nanggap kula. Wah, yen ngaten panjenengan niku nggih laris banget ngoten nggih. Mboten laris malih. Prasasat mboten nate nedha wonten griya kok. Lah dinten iki kula rak sawek kaul kepengin nedha eca ing griya sareng anak bojo ngoten lho. Ujare Pak Paing karo mesam-mesem. Nggih. Nuwun sewu, Pak. Yen jenengan mboten kawratan lan wonten kelodangan, kersa manggung ing griya kula. Ah, lah nek kula kendhalang mawon rak mboten kawratan lan empun dados tedha kula, Jih. Nggih. Leres. Nah, kinten-kinten mawon benjang menapa, Pak? Pitakone Dalang Paing. Ngajengaken lebaran iki ing malam Jumat Kliwon ngajeng. Bapak kersa to? Jumat Kliwon ngajeng nggih. Oh, nggih. Purun mawon. Yang dinten niku kleres longgar. Lajeng ubo rampe pentas, punapa kula kedah beto piyambak? Ngapunten. Lah, niku pripun? Kula welas Bapak Paing yang kedah beto piyambak. Amargi griya kula tebih lan angkutanipun kirang lancar. Dados saenipun jenengan kemawon ingkang tindak mriku. Sedaya ubo rampe dalang, pengrawit, warongga, sedaya saking kula. Nanging yen jenengan badhe ngasta kendhang, nggih sae mawon. Namung kedah tanggel jawab. Ngono mau, tamune njlentrehake. Oh, lah anu alamat panjenengan wonten pundi, Pak? Kok merginipun rumpil? Pitakone Dalang Paing. Oh, kula manggen enten dusun Ketembreng. Perenging redi selamat. Atine Pak Paing krasa ngedap. Lagi iki rumangsa yen pawongan ing ngarepe jebul dudu sabenere wong. Apa meneh bareng krungu jeneng dusun Ketembreng ing perenging Gunung Slamet. Wis ora kleru meneh. Iki cetha utusan saka alaming Pedanyangan. Ing batin Pak Paing tido-tido. Nanging umpamane ditolak, kok ya ora kepenak. Jalaran wis nyagui. Mula kanggo sautara Pak Paing mikir-mikir. Iki penake kepriye? Iki genah sawijining demit Gunung Slamet kang arep duwe gawe mantu. Wah, angel tenan. Sidone Pak Paing tetep nyagui. Nanging kanthi perjanjian yen wis rampung oleh dalang kudu bisa dibalekake asal. Wong mau nyagui. Nggih, ampun kewatos, Pak. Kula mboten badhe munaksika sampean lan gandeng kula mboten saged methuk sampean. Niki wonten sarana kangge mlampah. Barang niki njenengan wangsulaken benjang yen sampean empun dugi ngrika mawon. Barang arupa watu akik ditampani dening Pak Paing. Bubar maringi watu akik, tamune pamitan bali. Watu diiling-ilingi dening Pak Paing. Wujude kok aneh. Sawise tenek oleh ndeleng watu mau, banjur disimpen repit. Aja nganti konangan wong liya. Jalaran iku arupa jimat kang ampuh tenan. Esuke sing wadon diundang, dikandani. Nyi, aku arep ditanggap ing Ketembreng. Kira-kira rong dino suwene. Nanging umpama nganti luwih saka telung dino, aku njaluk pangertenmu yo. Pangerten dos pundi to, Kang? Pitakone sisiane. Ngene lho. Aku tak turu ana kamar lan kuncinen saka njaba. Kunci mau simpenen Kang Primpen. Lan yen lawang durung tak dodok, kowe aja wani-wani buka. Ngono welinge Dalang Paing.
Dino kang wis ditemtokake, Pak Paing mangkat menyang perenging Gunung Slamet. Ora keri sarane. Dilalah ing dalan, kemutan marang Pak Sangat, tukang kendangi. Pak Paing banjur mampir ing omahe Pak Sangat. Kebeneran, Pak Sangat nembe bali saka sawah. Ngat, yuk podo kasap mari Ketembreng. Ketembreng pundi, Kang? Yo, Ketembreng Gunung Slamet. Lah, tebih, Kang. Napa kula kedah tumut? Lah yen aku ora kok kendangi, rasane yo kurang srek. Pak Sangat banjur dandan secukupe. Nganggo iket wulung, klambi beskap model Tegal, bebete parang, jan ketoke ganteng tenan. Dasare wong loro iku isih padha telung prapat umur. Mulane yo isih ketok Mbah Gusi. Wusanane wong loro banjur mangkat. Saka dayaning watu jimat mau, wong loro ora angel golei omah kang arep nanggap. Sedhela wae lakune wis tekan enggon kanthi racak. Gambaran kawitan babar pisan ora cocok karo kasunyatan. Mula ing batin Pak Paing udaroso. Iki genah kang nanggap bongso demit Gunung Slamet. Ano, kamongko mau Sangat ora pamitan bojone yen arep ditanggap mrene. Aduh, repot iki. Gek-gek Sangat mengko dikira mati. Banjur awake dikubur ngono wae. Wah, salah tenan aku iki. Batine Pak Paing getuni. Gene Sangat diampiri, diajak ngendangi oleh dalang. Senajan Paing duwe pikiran mengkono, dheweke ora kondo karo Sangat. Mundak ora jenjem pikire. Ing desa Ketembreng, Pak Paing ketemu karo kanca-kanca dalang kang wis padha mati lawas. Kayata Pak Casipah, Pak Harjo Kempul, Sinden Tuminten, Sinden Sarinten, lan liyane. Kabeh padha melu nabuhi Pak Paing oleh dalang. Kaya pengirane sekawit, duwe gawe ngene iki saora-orane loro utawa telung dino suwene. Nyotone bener, awan ruwatan bengi mayang. Pak Paing jan kesel banget. Nanging saka dayaning watu ake, Pak Paing katon tetep bergas lan bersemangat. Kocapo Sangat kang ora duwe sarana apa-apa, bareng rong dino tidur ya loyo tenan. Semangate Pak Paing tanpa tandingan. Apa meneh lakone sengaja dipilih campuing Barata Yudhajaya Binangun. Sawijining lakon karemane Pak Paing. Yen nglakokake lakon iku, sedina muput perangi Duryudana lawan Bratasena utawa Adipati Karna lumawan Arjuna, prasasat ora rampung. Semar Garing Petro ora metu. Jarene kang nanggap pantangan karo anane Semar sing sok ngenyek karo bangsa Demit. Bareng wis telung dina oleh duwe gawe rampung, Pak Paing enggal pamit bareng karo Sangat tukang kendangi. Watu ake banjur dibalekake. Mulane banjur diwenehi ancer-ancer. Pak Paing, mangke tindake yen dereng pitung jangkah ampun nolah-noleh. Niki ongkose angin sampean nyambut damel. Kenging kangge gesang kalian warga sampean. Niku tukang kendangi yen kepeksa mboten saged wangsul, mengke kula petuk wangsul mriki. Pak Paing lan Pak Sangat banjur bali. Wong loro ora wani tolah-toleh amarga ngerti yen sing nanggap iku Demit. Lakune wong loro prasasat mabur lan ora ngambah dalan lumrah. Sedhela wae wis tekan ngomah. Dene Sangat si tukang kendang pisahan cedak randu alas. Lawang ditotok saka jero kamar. Nyi Paing enggal-enggal mbukake lawang lan enggal-enggal njupukake kopi kanggo tombo awak lungkrah. Maklum, telung dina ora mangan apa-apa. Nyi Paing nyepakake bubur anget lan wedang kopi ing meja kanthi rasa seneng. Lagi wae lungguh, Sangat teko kanthi tetangisan. Kang, aku ora bisa bali. Piye, Kang? Lah piye? Rok
jenggokku wis dikubur. Dikira aku mati dadah. Aduh, lah salah tenan iki. Lah apa kowe ge anu ora pamitan? Ora, Kang. Aku lali. Kang, aku titip wae keluargaku ya, Kang. Tulung openono. Aku kepengso bali menyang perangin Gunung Slamet. Wis yo, Kang. Yo wis. Karyo Slamet yo, Ngat. Saora-orane aku lali karo anak bojomu. Malah iki buruane apa arep digowo pisan? Aku ora bisa, Kang. Becik sampean wae, Kang Mari. Ora antara suwe, kongkonan saka Gunung Slamet teko. Jare arep methuk tukang kendang Kang Top. Jalaran wong-wong ketembreng padha kedanan kendangane Kang Jan apik tenan. Cocok karo Wirama lan obahe wayang kang dilakonake. Sapungkure Sangat, Pak Paing delok-delok ono kursi, ngiling-ngiling jasane Sangat. Niate yen wis kuat awake, arep tilik menyang omahe Sangat lan ngiras pantes menehi buruan lan bantuan sacukupe. Miturut kondone Pak Paing, dheweke wis tau ditanggap dening Demit iku kaping telu. Ora mung ning Gunung Slamet tok, nanging uga ing daerah liya. Mengkono iku risikone dadi dalang kang banget kondang. Kira-kira sapa sing wani dadi dalang kaya Pak Paing? Cathetan. Cerita iki nyata. Jeneng Pak Sono utawa Pak Paing iku ya ana. Malah anggota pengurus Gono Sidi Kabupaten Tegal. Saiki wis sedo kanthi yuswa 85 taun. Alamate ing Desa Babakan, Kecamatan Kramat, Kabupaten Tegal. Putrone kang dadi dalang, sederek Sutrisno lan sederek Sugito, uga nate pentas ing RRI Purwokerto. Pak Sangat pangendangi Pak Paing, alamate ing Desa Dukuh Sembung, Kecamatan Pangkah, Kabupaten Tegal. Cerita iki diceritakake tahun 1971 marang aku, penulis.